Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Ananda Dava Aradana. Saka kelas 11 IPS 3 absen gangsal. Ing kene kula bakal maca geguritan sing judule Merapi saka Putu Aryana. Merapi. Saka kadohan katon kakak. Asep putih dedel ing awiyan. Tilas dalam lahar katon cetok. Kena sunare yang Bagaskoro. Merapi. Saumpama kowe bisa cerita. Kabeh kadadean ing tanah Jawa wiwit jaman Mataram kuno nganti mateke kraton Ngayogyakarta. Merapi. Sliramu anyekseni kritaning bangsa. Wiwit nalika ngusir penjajah Walanda. Zaman Mardika. Zaman Soekarno. Zaman Habibie. Tumekaning Megawati lan Susilo. Merapi dadi saksi. Niku mau geguritan sing tak waca. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.